no, you say it's so sounding like it's so slow. Nyawang aku ngerti nyapu ini. Nyapu ini gue ingin mek lu. Gerbang ini gue buka disek. Gue ngerti apa rata le? Le, kebersihan ini sebagian daripada iman. Iman yo iman pak. Dibuka nu iki. Gue ini gendeng betul le. Iki mengi tanggal abang. Iki mengi hari buruh. Duh. Kadul dah adus. Susu nubyok-nubyok, kok ini prai. Gini, tiba-tiba aku mulai, sama munggu di jalan ini ke rumahmu. Bangun aku nyampu, resik-resik. Nek bayarnya kurang ya? Gampang oleh masalah aku. Buka anak ini? Alah, biasa melewat kone, kok jajan buka ini kayak kunci aku jadi resik yang kono. Aku tak ngerti kono. Bingko kerjamu saya apik, bayaranku saya akeh. Ditiru sih kabeh. Oh, kabeh. Tak tinggal sik ya. Yo. Pak. Saya acar luwe buta ngene, acar tenan apa ora? Sanu gek kapusan aku. Enak jadi lagi ini Rocky sana tak setel dan Pak ini lucu tau bisa lagi masuk teman lagi jangan lah aja hahaha Patennya sih nih, kok sano batu nentek dah ngamo. Hei, hei, ini apa ni? Lah, ini bang kasih. Ya, nyumbu ya, iwak nyumbu ni. Pegel lah radio aku kah? Tak dua. Iya tu, tengah nyumbu tu, nyumbu. Oh, ini pak, ini. Wong lek disetah mek kene suarane ah tok ora nek gambare kok. Lek iki kok lho suarane ya nek gambare ya enak. Walah. Ya anyar le. Anyar. Anggep ku ndak anyar. Ya kok sok ya ngono lah anyar. Ben awet gila kok. Wah, oh ngono ta. Cek eh. Lah, nyemuk kok nyemuk ini, lah, nyemuk ini ya. Wetok ini, momen aku ya laku. Abi ku yang dia lupa ya laku. Wetok ini, wetok ini, main ini ancamu. Rono Adimas. Kakak orang bakal tega karo Adimas. Mula apa mas? Iya adikku. Saya wet ada asu. Aku asu rite orang popo tak tompo. Neng kue kudu adik kiri Popo. Ini mas asu. Wet kok pas tuh ini hongkong. Lagi kau kiri ya bila duit. Wek opat karo kakang asu wes diijolne tipi. Nah, wek iki nang leh ya. Iya. Wes iki sing iki.
ngene lho rungok tak jelas nih. Kowe nang omah ra duwe TV to? Ora duwe. Lah iya, iki aku tuku iki ki nggih nyedani awakmu. Lek bengi-bengi kowe penak omong suwung ngono ade delok TV bareng nggih wong loro. Ya kamu nyak-nyak ini anakku ya. Bah aku ini gati sak jane karo kowe iki. Nek kowe iki ndak rumangsa. Iki opat yo tak lehala te. Domongi karo iki asu iki wis ditukokne TV iki lho. Ki. Apa lak me hadok iki mu. Terus apa lek tak ngai dhuwit kowe lek kalirno arepe badok dhuwit. Lho lak jane. Iya nek te. Ala ya ala ala le ni eh aku mule la tekel nek ya mbok kae iso no ni ni ngono ngene aku mekek kan liwat gone mbok Ike heeh Ike pas nang kono aku dikasih info infone apa aku tekan maculi Ike kon golek batur Pak ama iki kok sawah-sawah sawah iki kon maculi. Nek ana kok piye? Heeh. Wes anu nek omah ra usah unek kok. Oh iya dem ora wek opat kok entek nek omah anu. Ora, wes to iki sing genah wes A1 iki. Asli? Asli. Lek lu ndang ae yo. Yo nggih. Deal ya. Oke, yo. Yo. Nah ya. Heeh. Iki. Malah seragam ngono. Pak iki yo. Yo, wis to label los. Mane iman lek kene jam. Terima iki berangkat aku. Iya Pak RT. Engko dilungkas tak kirim ya. Bah, mak luntas ngono kuwi to. Wis to teh, sing penting engko tak kirim aja umek e. Lak luntas monyu. Iwa ya. Ya iki meruhi lepas suara tak kirim apa piye? Coba
Lagi mau tanggal abang kau ada sekolah tak beli? Saya sebagai murid teladan tanggal abang ya sekolah, mbak. Lah iya toh, berarti tanggalan yang mahmu kae ora kangge lek no ya. Tak pukul rata ireng kabeh tanggalan. Jadi lagi pinter apa goblok toh, Bli? Lek pinter apa gobloknya bisa dilihat dengan wong pilih aku abot. Lah iya toh, kek iki bocah cilik, golek duit kok pinter ram. Lek mu njaluk sapa neh memang? Kok njaluk piye toh? Kerja, Bos. Ya sekolah ya kerja. Lah iya toh. Sampeyan iki nyapo? Aku mung komae mbokku no lho kok suwira dolan. Terus dolan kene-kenean aku yo ngerah pisan. Kok ngopo? Tangge ngirim nyamen karo Pak RT ning alas Macul kae emang. Macul? Heeh. Bu aku tuh mbak nek rumah Macul iki. Ya kowe iso tenan apa piye ta, Pri? Aku wis ndak iso lek ngabusi, Mbak. Abeh iso. Lek iso nusulong, kok ki tak kirim. Ning yo bagane duite to. Iki gampang lek jenenge wong buruh ya pangga tak bayar, pri. Nek dhewe nang gudel. Ya wis lekno gek mulya. Salin sik lho ya. Oke. Kadek malah turunan yang kono kayak piyel kayak ucah kayak. Wah, tak gini cara nih. Bagi udah harus bayar kerke shot no. Bro. Kok kayak mati prawe. Video. Dan baik ke anak buang mesti kok beranjak nih. Bayar nek ngono ki. Bu anggur aku. Sopo iki? Lagi pli. Iyuh. Nyamen dikon Maculmu koyo ngene iki lho karo Pak RT. Malah turu. Kirim video barang iki. Beh. Buang rak. Iya lho iki mang jane Pak RT karo nyamin iki. Aja tak omahe ning alas kemu. Kok iso ngebut to iki nyamin abian iki. Memang bener. Wong ngono kok golek dhuwit jereke buruh. Aku ndak mbayari batang. Nanti ora kok gugah lho pri wong lorek emang pri. Lah kok koyo wani to Mbak gugah ngono kae. Lah yo gek olehmu wis akeh. Ora sambel ning kene iki kok delok dhewe piye harus sile. Yo gek mulih lek ngono yo. Mulih. Leren, sesuk neh iki sing kuwi wis nang sesuk. Sesuk ya. Yo, Jo. Atule ben kene ya. Apa culi sisih nopo uwit ku nae? Wis gedhok wayahe leren ya ini ki. Oh.
Bik. Men. Bahaya iki. Bahaya kok iki jane. Loh, Adik, sing jelas iki bahaya konangan iki lho, dolan. Iki Adik turu konangan iki, anak sing moto iki lho. Aku ndak arep bayari batang kere kesot kaya kowe, Pak. Wis rasah diterusne, Pak, ora usah ngarep-ngarep bayaran iki lho. Wah, ini wis. Lanjut uya iki. Udah sanggul nih tiap punya. Nih. Mata ya, berarti ini sih. Kok kita ini mak jalan sih? Awak keserap bayaran sih Dane. Gak pernah boleh ya sih. Dah ngomong jelekmu sih. Gak bahaya tak? Jumpek ngomong. Bahaya su. Jadi asune ora iki iki kok. Iya, kowe kira ya. Heeh. Lu nak bahaya kali. Ngono lah. Wis tak timbang mudur lho, tipine lho sumeten. Nak ngomong lek iki. Ya lek. Rek matamu apa piye arep bakar TV kalau prenik-prenik e kalau duleken. Walah. Ora nyalang teh, Mang. Iki lho teh. Ya. Pemirsa yang tidak berbahagia. Ya, iya teh. Ini nih. Lah awak iso. Lah salah nah iya iki. Sto menengo iki berita penting iki deloken. Lah angin klem dalam iki. Puluhan ribu buruh macul menggelar aksi demo besar sekali dalam rangka memperingati Hari Buruh pada 1 Mei. Wah, lah iki mek. Hari Buruh kayak iki mek. Gaji mereka setengah hari. Buruh ngono lho, kuwi demo gedeng-gedeng ngono iki. Lah iya te. Para buruh nekat menjebol benteng kedutaan besar Buruh Pacul Internasional untuk menuntut hak-haknya. Sekian pemirsa berita hari ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel LA TV Reborn. Sekian dan terima tunai. Yo, pri bagiamu, pri. Sune, Pak. Nek kengko lek wong loro gawe ulah piye to, Bli? Hah. Tak bisi, Pak. Nyapa? Iya, Pak. Cetak to? Iya, heeh. Sip, Bli. Wis lek aku tak siap-siap ya. Oh, aku ya tak siap-siap.
apa lo main turun nang kene iki? Gak bahaya ta? Bahaya kok. Yo, nang ile. Wah, wah, wah. Dadak duwelek jak demo. Ya kurang garang no, Bos. Kurang garang kene. Hei kau, lak kepancen lanatan metu. Oke. Eh luwe, Mbok. Lah ora dene. Eh iya ya. Hei kau, lak kowe wedok tenan. Ayo rabi. Ayo. Ah! Siap, Lee! Ah!